Hello para investor lan pedagang sing dikasihi. Karo sampean proyek sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, iku bisa kanggo ngaso. Sampean bisa njupuk dipikir nyedaki ing kabeh pratandha saka perusahaan ing pitakonan. Saiki ayo nganalisa indikator dasar utama perusahaan. Dollar Trade Index ticker DLTRE. Review adhedhasar data wiwit 26 Juni 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Dollar Trade Index kalebu subkategori Retail Prom, 46 perusahaan njupuk bagian ing asesmen. Kita bakal weruh keputusan sing ditindakake ing pungkasan video iki. Asil sakab kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 6,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 0,8 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar as sacara sakabehe. Kita bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,8 poin. Marang rating minus 6,5 poin kanggo perusahaan Dollar Trade Index. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Dollar Trade Index lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Dollar Trade Index nuduhake dinamika minus 6,9%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 3,2%. Kapitalisasi pasar perusahaan Dollar Trade Index gunggungipun 20,76 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 285 US dolar miliar, subkategori kasebut yaiku regane buku perusahaan punika 3 US dolar 89 sen miliar. Kanthi kapitalisasi buku subkategori 56 US dolar miliar. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Dollar Trade Index ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 7,282%. Kapitalisasi nilai buku punika 6,925%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori ala minus 1 poin. Perusahaan ing analisis duwe utang 7 US dolar 89 sen 2 miliar. Kewajiban finansial kanggo nilai buku 203% saka modal. Asil kanggo tingkat kewajiban finansial perusahaan, banget ala minus 2 terms. Imbangan rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 31,4. Rating saka rega saham kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, banget ala minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus 2.987 US dolar mayuta-yuta. Bati mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine 1.306 US dolar mayuta-yuta. Pambiji pratandha laba mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 0,8. Rata-rata ing subkategori 1. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 24 US dolar 59 sen miliar. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi pratandha saka samestine volume sales mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori ala minus 1 titik. Marginality punika minus 12,2% karo rata-rata 3% ing subkategori. Assessment margin sales dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori pasable minus 0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat jumlah personel ing subkategori punika 20,451%. Sing 181% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $97.000. Lan kanggo subkategori $271.000. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben karyawan minus $13.900. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $8.600. Evaluasi bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Sales perusahaan saben pegawai $115.000. Ing subkategori $283.000. Sales saben asesmen pegawai dibandingake kinerja perusahaan ing subkategori passable minus 0,5 terms. Volume transaksi singkat 6,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 6,6%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 62% kanggo perusahaan $3 inch. Kanggo subkategori, tingkat iki 59%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $99.44. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $95.23. Ayo menyang meja pesenan, kasedia kanggo sampeyan, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinet. Adhedhasar analisis perusahaan $3 inch. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan wis digawe. Buka pesenan sel ing $99.45 saben saham. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis nyedaki kurang. Penilaian perusahaan adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 73,06. Mandeg mundut disetel ing 125,84. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur kesepakatan bakal ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil dagang ing 26 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker RE iku pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, dasar utawa imbangan, urutan ngelawan ditutup ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem bantuan Guru Markets.